Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam takdim dumateng sedulur Nuswanto ingkang tansah kawula hormati. Salam takdim dumateng majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula hormati lan ugi kula tresnani. Salam takdim dumateng sedulur komunitas wonten pundi kemawon ingkang tansah kawula tresnani. Salam takdim dumateng sedulur sarkup ugi ingkang tansah kawula tresnani. Salam takdim dumateng komunitas Turki utawa turut ijing ingkang tansah kawula hormati lan kawula tresnani ugi. Alhamdulillah sabadanipun kala wau dalem sowan dumateng yang Kyai Parak wonten Parakan Purwanegara Banjarnegara sakmenika sampun dumugi makamipun Nyai Badra wonten Kebakalan Mandiraja Banjarnegara. Boten wonten lintu hanamung derek nyadong kaberkahan saking Nyai Badra sekalian garwa lan bapa gurunipun beliau. Mbah Blangkon namung remen ziarah kemawon pados wasilah saking ziarah dadosno barokah ing dalem dunyane lan barokah ing dalem akhirate. Berkah niku nggih syarate kudu khidmah mlebune nggih sageta istiqomah. Mila saking tumukninah istiqomah khidmah barokah manfaat lan ugi maslahah mekaten ingkang saged dalem aturaken dumateng panjenengan para pemirsa wonten awal akhir ingkang kirang sae kirang samudanipun anggen dalem matur dalem nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam paseduluran dumateng samudayanipun kanthi salam nuswantara saking majelis zikir lan sholawat Miftahul Qulub Padepokan Giri Nawa Nuswantara Gumelemetan Susukan Banjarnegara. Afwan jiddan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makamipun Nyai Badra wonten mriku. Iki liwati tengah makam umum. Iko pintu keluar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wau saking Parakan Purwanegara, alhamdulillah sakniki wonten Kebakalan Mandiraja, sowan wonten makamipun Eyang Badra. Kalau mriyen dalem sowan wonten makamipun Eyang Badra niki tasih berdiri kokoh sejajar kalih bata menika. Niki ya Allah Gusti. Menika kondisi makamipun Nyai Badra. Pak insyaallah mbok menawi wonten alangan dalem sedal saged sowan dumateng ingkang wonten nggih menika pagedongan. Mboten napa-napa namung nyadong barokah samping Nyai Badra. Mugi-mugi kanthi barokah beliau saha bapak guru beliau sapeminggah saged amberkahi dalem anginipun melampah wonten bumipun Gusti Allah. Slamet donya, slamet akhirat, berkah donya, berkah akhirah, berkah maring bojo, berkah maring anak, berkah maring jamaah, berkah maring sedulur, berkah maring masyarakat lan sak liya-liyane.
Insyaallah sabatanipun saking Nyai Badra dalem badhe wonten salam merta sekali mangke dumugi Gumelem Wetan. Menika mawon anggenipun dalem nggih menika nderek sowan ngalap barokah dumateng Nyai Badra. Sinten kemawon ingkang anggenipun pasti ndak kok ngepasi lewat kebakalan, monggo kula aturi rawuh wonten magemipun Nyai Badra saperlu nyadong barokah saking beliau. Ziarah kubur niku semeting seneng, beban insyaallah dadi nikmat. Manzaro aliman faqad zaroni, wa manzarni wajabat lahu syafaati. Mekaten mawon nggih anggenipun dalem sowan dumateng beliau, ugi nyuwun ngapunten dumateng para pemirsa, mbok bilanginipun dalem matur wonten salah atur saha dintenipun nyuwun gunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Salam seduluran, salam sarkop, salam bolang, salam komunitas wonten pundi kemawon, salam majelis zikir lan sholawat wonten pundi kemawon. Salam sorot Nuswantara, salam seduluran se Nuswantara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.